Sekar Taji. Kowe ora perlu semerang, ora perlu susah. Kowe bakal ndak boyong ana ing Kadipaten Waringin Anom. Minangka dadi sesembahaning kabeh para kawula ana ing Waringin Anom. Kisana. Nuwun sewu saderengipun nggih. Hmm? Kula kepengin tepang kalian panjenengan sinten. Iya. Pancen aku durung nepungke sapa sak tenane aku. Yo, Sekar Taji, tepungke. Iki Bupati Anom saka Waringin Anom, aku Kumara Sekti. Kanjeng Adipati Kumara Sekti. Yo, piye? Sampun panjenengan penggalih wis dipikir tumindak kaya ngeten iki? Loh. Sadurunge aku tumindak. Sadurunge aku beradat kowe tak timbang tak saring. Kabeh mau tibane. Pancen aku ora bisa wisah. Aku tresno karo kowe. Nalika semono aku mung tansah lam-lamen marang kowe Sekar Taji. Saben bengi ra bisa turu, bareng aku iso turu. Aku ngipi ketemu karo kowe. Mongko aku ngerti sak tenane kowe nduwe bojo. Yo kanthi cara iki. Kanthi cara aku mbradak kowe kelakon panjakanku. Nah, Kanjeng. Menawi panjenengan ngertos Kartaji sampun kagungan garwa. Lho, gene napa panjenengan tumindak kang kadosaken? Sekar Taji. Malah ngatur nalisir marane bener to panjenengan? Kuwi rak sing ora sah. Misahake marang katresnanipun liyan panjenengan Kanjeng. Pancen kabeh mau tak jarak. Wong iso diarani lanang. Iso diarani perwira, nek iso mbradat bojone liyan. Aduh. Mula saka kuwi Sekar Taji. Mumunke iki piyayi kok ana sing kaya ngene barang to ya? Lho, ya ana kok. Lho jane ora enak kaya ngeten iki. Nggih to? Lho wong gawe arek kok dienengke. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong seneng. Wong seneng kuwi larang regane tak kandhane. Mbah nganti liwat dalan apa wae bakal ditempuh. Waton kabeh panjangkane bisa kalaksanan, bisa kasembadan. Iya toh. Hei, wong. Wong kapak-kapake bengok-bengok. Panjenengan kuwi senengane kok jiwiti teke wong rumangsane. Ayo ben, wong kowe yo mlaku terus. Kok ben-ben piye toh? Nek kowe iki ora mlaku, kowe tengok. Mengko mesti kowe tak elus. Mlaku sikil-sikil aku dhewe kok sampean kok ribut. Ning kira-kira piye? Nek kowe tak pek bojo ngono kuwi, kowe gelem toh? Ora guyu. Jan kira mawas. Ora mawas piye? Kondange Panjasmara bangun, nggih to? Piyayine. Gagah. Bagus pideksa. Lho bareng ketemu panjenengan arep ngepek bojo aku. Hah? Piyayi cendhek barang ngono kok. Bagus Asmara bangun. Panjenengan ki. Bagus Asmara bangun, ning. Nyatane ra iso nyelametke kowe. Sekar Taji. Ning kene kowe tak jaluk. Kowe gelemo tak mundut garwa. Yen perlu kowe jaluk bebono apa? Jagat iki sing ana tambu ana sing ora ana takokno. Ora-orane nek aku ra iso goleke apa sing mbok karepno. Tembung panjenengan. Ya. Ngentika ning papan kene. Janji ya. Janji pinangka utang. Ya. Kula duweni penjaluk karo panjenengan, Kanjeng. Apa njaluk kalung sing gedene sak rantis? Ora pengin panjenengan opera nyaman kalungku gedhe. Aku ora gedhe. Rumpang sane ngenyek. Kowe arep njaluk apa, Nduk? Eh? Panjenengan saguh? Ya. Kanjeng. Panjenengan kula Kanjeng Adipati. Apa? Kumara Sekti.
kula panjenengan mujudaken iwak. Iwak. Badar bangs kang sisik kencana. Mujudaken mboten pengajengan kula. Kanjeng Badar bang sisik kencana. Lagi ki aku rungu. Umume iwak ki ya iwak lele, iwak kuto, iwak mujair, iwak kok bar apa badar bang sisik kencana. Lumrah wujute iwak. Nggih to? Ning kuwi sing gumun. Lah niku sing dadi panyuwun kula kok Kanjeng. Monggo panjenengan badhe madosaken menapa mboten. Liyane kuwi. Induk liyane kuwi no gene. Ora. Kowe njaluk montor apa njaluk apa mobil? Oh jaluk kok ya badir bang sisik kencana. Kari jenengan sago apa ora? Ayo perkara sago iki ya sagone rak ya kok. Kudune rak ya ora ngono. Golek iki ya angel. Aduh. Malah cekel kene kowe. Salahe sing enek kuwi kok. Awak cekel kene marahi merangsang aku. Kanjeng ya. Apa? Sago napa mboten? Ya perkara sago iki ya sago, ya tak sagui. Nek sago? Ane ngopo ya? Apa kelakon bupati Berbuti bawa Leksana kondang kaloko? Lah kok kon blusuk nang jero kali golek. Lho, kari sago apa ora pengen nduwe bojo ayu apa? Oh iya ya pengen. Pengen. Nek pengen kudu goleke. Iya iya. Ngastane ku. Gene, tak goleke. Ning yo aku selawase iki ora tau nek kali. Nek jegur kali niku yo agemane di copot masak diagem. Liyane kuwi ya, Nduk. Lah kok yo rekoso aku sing ngumbahi no. Liya, eh? Nek kowe sing ngumbahi yo pas wong kowe calon bojoku. Jenengan ki lho. Wis, aku sago. Sago? Ya. Dicopati. Ya ngosek alon-alon. Iki ageman larang regane lho. Pengen kok disuwe-suwe, Ra. Ya pengen kok. Lah aku ra blundus to iki. Isih lho kok blundus. Wis ya. Lah nyampinge? Iki ya ora. Lho kok ora? Lah ra ya engko isi saku. Lho kok isi piye wong jeneng gone iki niku ning jero kali kok. Sing penting diajeng panyuwunmu bakal tak turuti. Coba nuruti. Tak golek ah. Mun sampe nek nuruti ndang jegur golek iwak. Pinter tenan jebule. Abote arep kepengin dhe bojo ayu yo ngene iki rekasane. Sampeyan arep cilaka kowe. Wis ora apa-apa, tak gawa tak apusi sampeyan kuwi. Ameh mancing ketoke iwake ya do mlayu. Ameh mancing ketoke ya ora bakalane entuk iki. Ketoke ana wong kenter ning dhuwur kali kae. Ketoke ana wong kenter. Mas panjenengan menika sinten, Mas? Panjenengan menika sinten? Pawongan saking pundi, Mas? Kok kentir wonten sajroning kali? Panjenengan priye saking pundi, Mas? Oh, sadar, Mas. Sareh kiriin, Mas. Aku ki ket mau ki yo sadar kok. Sadar kok kentir, Mas. Sik toh. Iki sapa?
kula pawongan saking desa seberang mriki, Mas. Oh, desa kene. Nggih, lah jane aku meh mancing lah. Terus malah ana barang kampul-kampul. Niku malah panjenengan kok, Mas. Lah rumah sammu kabangan napa piye? Wis samene gedene kok kampul-kampul. Lah nggih, saestu, Mas. Saestu. Wah, cilaka. Iki mau ki aku ki diuncalke ning kali. Lah, sinten Mas kang nguncalke? Ayo isih sedulurku dhewe. Nek ya ora apa-apa wong aku ki wong salah takoni. Nggih, sing penting iki lelakon. Sing penting panjenengan sampun anu, Mas, sampun ah sadar gitu, kula melu seneng. Lah omah kula wonten sak pinggiring kali niku, Mas. Oh. Nggih. Lah aku ya matur nuwun iso ketemu awakmu. Aduh. Sujune aku ki ora eneng apa-apa. Nggih, matur nuwun mboten wonten napa-napa nggih, Mas nggih. Lah iya. Terus saya pukul nggih mau wong desa lah meh mancing jane wau niku. Lah kok rada banjir. Sebelah desa, Mas, sebelah desa mriki. Oh, sebelah desa kono. Nggih, sak sanding kali. Oh. Abu ya aku ki melu nunut gunmu sedelo ngono rak ya ra. Lah mbok nggih, ane nggih omah kula cilik tur ya. Trocoh barang. Ayo ra dadi apa. Sing penting ki. Loh. Ten resi. Sampeyan ki nek siram mbok ya ora sak klambine. Nur sewu resi. Kalau mau kula janipun badhe mancing wonten lepen. Nah, lajeng kok ya cuacane meudan, kali nggih sampun banjir. Lah kula malah nika wonten pawongan kentir wonten kali resi. Apa enek gerang tuwek kok ngene kok adus kok sak klambine piye to iki? Lho adat lupiyane niku dikoh niku rak sak senenge. Ya bener. Ene ngapa ya nalar to? Aku kok adus ciblon ning kali kok sak pakaianku rek ya ora mungkin. Lah Kakang Doyok wonten pundi? Mbah mlayu ning ndi aku dhewe ya ora roh. Yayi Nukertawati? Lah ya ora ngerti. Lho pripun to sampean niku? Ngene lho. Nggih. Tak omongi ya. Rik, lho, lah kok entuk telepon iki. Yang kri. Halo. Wis to tenang engko tak TF. Loh, masalah kuwi ra wis diurusi pengadilan to, kocluk kowe. Wis ben penguasa hukum wis budal. Kita sesuk teko Senin proses. Iya, iya, proses nopo? Oke. Jadi, ya. Nono Persor sih. Pengadilan teng pengadilan itu. Angelina Sodak. Oh. Nono Persor sih, kok kadosipun tepang kalian. Panjenengan. Iki pernah sedulur. Iki adiku lanang. Ono. Iki sih sedulurku tuwa. Nggih. Iki kalebu putra ing Jenggala. Nah. Menawi panjenengan menika pun gak bisa keng jenggol loh sih. Nyuwun sebah. Alah, kok kaya ngadepi sapa wae biasa, santai wae. Ngene lho Di. Lelakon iki mau ki lelakon sing genting. Pripun? Loh. Kowe apa ora kelingan? Rikala awakmu kuwi ngekeki Jala Sutra. Nah, aku saadi-adi budal golek iwak badher bang sisik kencana. Nah, kamangka wis diwanti-wanti yen jala kuwi mau ana pedhote benange utawa bedah utawa dedel ijole nyawa. Lah, kamangka niku dedel. Wis, apa ra genting? Kakang Bancak. Nggih. Dika niku jane wis sepuh.
Loh, iya. Dika niku putra ing Jenggala sing tuwa dhewe. Nanging gini ya, dika ora iso nyuroso tetembungan sing kula ucapke. Lah sing mbok karepke kepiye to? Gagang. Jala niku ra arakete merga dinam. Ya. Nggih. Arakete merga dinam. Napa to sebabe? Kula kandha yen nganti dedel utawa pedhot benangi sing nam-naman niku wau ijole nyawa. Niku tegese mung tembung pralampita. Lah sing mbok karepke. Putra ing Jenggala niku kathah. Gitu? Putra ing Jenggala kathah. Kula ngendika kados ngaten kalian Yayi Inu Kertopati menika kula ngepenginaken aranteneng kekadangan antawisipun putra Jenggala lan Kediri menika sampun ngantos pedhot. Menawi pedhot aranteneng kekadangan ing mriku badhe nuwuhaken kedadosan-kedadosan ingkang kirang prayogi, Kakang. Ha iki mau wis kedadean e. Nggih. Aku wis kebacut diuncalke ning kali. Terus si Doyo dijotosi nganti benjut boneng di playune. Aku yura roh. Dados ingkang ngrenggangaken talining jala utawi talining kekadangan menika Yayi Inu Kertopati. Lah terus aku kudu kepiye? Kakang? Nggih. Kakang Bancak menika nggadahi raos serik menawa mboten kalian Yayi Inu Kertopati. Ha iya serik toh. Lumrah tuwa kok. Kok sapenake dhewe ora ngajeni wong tuwa. Kamangka aku ya wis njaluk ngapura. Nggih. Aku ngakoni salah. Kakang. Menawi Kakang Bancak ngendika serik kalian Yayi Inu Kertopati niku lepat. Luput. Sebabe? Menawi mekaten ora ana jejere wong tuwa lan wong nom. Nanging menawi Kakang Bancak kepengin melehaken dumateng Yayi Inu Kertopati niku kula matur. Dah kuwi. Lho, lan napa? Kok lah kuwi pripun? Apa kuwi mau? Melehaken. Nah. Ya, heeh. Ora apa-apa. Jalaran tiyang gesang wonten ing Serawungan menika mboten saged gesang piyambak tanpa ana talining paseduluran. Tiyang gesang wonten ing alaming bebrayan menika mboten mawas derajat lan pangkat akeh bondo arto lan wong kang keserakat. Menika istripun derajatipun sami. Namung tiyangipun ingkang benten-bentenaken. Nanging menawi kersa nyuraos lampahing gesang menungso menika tansah mbetahaken pitulunganipun sanes. Ya. Ya, yen ngono aku njaluk palilahmu. Nggih. Piye supaya nek aku kuwi iso nyadarke adimu lanang. Gampil. Menawi perkawis menika gampil. Lah kuwi lho. Lan meneh kowe ya? Nggih, Resi. Ora teges aku sesorah. Ora teges aku mulang marang sira. Nanging apa sing ndak ucapake kuwi mau lakuning wong urip. Ya. Dadi yen kowe kedunungan bondo donya derajat kang dhuwur aja beda-bedakake. Pangkat kenaning minggat, bondo kenaning lunga kabeh momong sinampiran. Ya. Lho kok koyo ana wong mlaku sapa ya? Lho. Dene, ngeten Kakang Bancak. Yen dika kepengin melehaken Yayi Inu Kertopati niki kula aturi. La
Lah iki carane ngecangke gek kepiye? Nek kula niku ngandani ndika niku jane ya kleru wong sampean kuwi luwih tuwa. Lah wong kaya ngene iki sing ngerti ya awakku lho. Niki namine Cinde Kencana. Nggih. Menawi Kakang Bancak manggih lelampahan menapa kemawon sekintenipun Kakang Bancak mboten saged luar saking lelampahan menika menika saged kangge sarana. Ya. Pun, yang kaya ngoten kula tak neruske laku golek Kakang. Hati-hati ya, Dik. Nggih. Iki Semelang. Aku yo nelake matur nuwun banget. Kicah wedok kudune rak ya ning omah malah teko kene lho ngopo sing ngudokke sinten iki ya ora kudu kaya ngeten iki lho lanjut kowe iki teko kene nek urusan apa nek urusan iki pas niki ketemu sampeyan Kakang Bancak lha ning apa iki lho lha kuwi apa niki busana niki pakaian sing apik-apik niki lha gek iki engko gek busanane garwamu ha boten kok. Lah, gune sapa? Ah, gimana Kang Mas? Panjasmara bangun mboten kados ngaten kok Kang Bancak. Lah, gune sapa iki? Niki lho. Kula paringi ngertos nggih. Niki agemane Hadipati Kumara Sekti. Hadipati Kumara Sekti. Ha, wonten ing waringin anom niku ajeng tresnani karo Sekar Taji. Oh, iya. Lah kok iso mbok gawa? Gawa. Kuwi lho. Lah nggih no. Wong kula duweni penjaluk kok. Kula jaluk dibleke iwak. Niki golek iwak lah niki, Kakang Bancak agemane mang. Oh, ngene. Iya. Aku lagi. Lagi kepikiran aku. Sing apik. Iya. Wis, kena tak nggo modal iki. Modal dadi ratu. Masa Adipati kok duwe saya? Kok saya toh? Lah iki wong kuwi rambut kok saya iki toh. Alah. Jabang bayi. Klore wangi. Aduh sesak iki. Wis. Lah terus awakmu iki gek kok yo royo-royo teko kene bareng iki lho gek ngopo ngono lho. Gek ngopo piye toh pengen temu sampean kok. Alah lah iki manggone ngendi? Manggone lah mriku. Gun ngendi iki? Alah kok kono terus iki lho. Lah piye toh? Kok apik-apik omono sampean iki kok. Lah ngene pare ya demes. Lah. Lah. Nek teng mriku iki niki. Niki lho. Alah kok yo angel men lho. Wong ini tak jebule. Lah niki wis dicopot sik. Ribet iki. Ngeroni sewengi kok angeliran. Pengen bagus apa ora kok. Iya. Ini. Ya benar to, Dik. Pemalik. Hah? Walah ning ngarep to. Wah, malah kaya jaket iki. Jaket. Wah, ini. Ye. Mbok yo nganggo ngene bareng to. Lho iso no? Lah iki marahin cerempet apa-apa no. Kok cerempet yo arep mabur apa piye? Iyo, pakaiane ping slawir ngene. Pakaiane Hadipati kok ting slawir sampean iki. Ora apa-apa jenenge. Wah, ketok gembebiar. Lah iki selen kok. Selen to. Hadipati kok pakaiane selen. Sampeyan iki kurang pinter kok lek ngagem kok yo. Kowe iki abange ketok marun kuwi malah tuwek. Ning tuwek bareng. Wis. Iso apa ora? Ning ngene wae.
bener wis kaya adipati. Iki dinggo. Nggo. Walah lah aku nganggo ngene ya mlotro to, Di. Lah apa barang iki sak gedine kok ngene. Wuyuh. Wah ngene terus iki. Lah iki gathuke. Sing komplit sampean iki kok ya. Iya. Yo. Wuyuh. Kupinge. Are buka pak iki. Lho niki bapak. Oh. Weh, dadi adipati ku ya sing kaya aneh-aneh. Ora aneh ya kaya ngene iki kok. Kupingku endi ta iki? Iki cara-cara gaule wong trene cah saiki ngono tindik iki. Iya, tindik kok jeber. Iya. Wes. Terus iki ge arep ngapa ta, Di? Loh, jaluk panguwasa no. Loh, maksudnya? Paringin nanam nih jaluk no. Emang sana sampe ini kok ya. Loh, sik toh. Lakon lagi prajuritnya wakeh nih. Akeh ya wis ben sampe kudua nih kudukan jeneng kenen. Ayo, ini jauh nih. Reneo nduk. Kok iso reneo. Wis sane mbok anggap popo. Rambute kok cepet mentukul ta iki. Lah iki katut iki kok kono pukul. Eh kuwi apa sampean iki kok yo aneh. Ngosek. Nggih. Kowe kok ngarani rambut tukul, rambut neng kono. Lho. Kuwi agem aku lho kuwi. Enggak, kada sapa. Sing kandha aku. Oh. Fitnah kowe. Loh. Sekar Taji. Iki karepmu piye, ha? Iki agemanku malah mbok kekno toto ambruk kaya ngene iki. Agemane iso kenal kowe bareng to? Rumangsane kok sok kenal. Nah, sok kenal. Sik, wis sapa? Aku sapa? Aku Wirasekti. Loh. Wirasekti? Aja mantuk-mantuk. Wirasekti iki kaya ngene iki. Loh, piye to? Kowe bupati nek ngono. Udu. Lah apa? RT aku. Loh. Ah bupati kok ngene iki kocluk piye? Iki cetha iki agemanku. Lah terus tak jaluk ora iso. Iki sementara tak jilih. Loh. Sementara. Aku ki bupati saka Waringe Nganom. Layan kowe bupati terus arep ngopo? Loh, nek nganti ora mbok jaluk, Sekar Taji ora mbok ulungke, kowe tak pateni. Loh, arep modal mateni nganggo apa kowe? Nganggo keris no. Di kerismu, coba delok. Loh, lah kowe kerisku neng kono. Nah, keris kowe neng kene kok arep mateni aku, iso apa? Loh, iso wae. Kada sapa? Kowe manuto aku, ngletakno tak idak telakmu. Aku rasa manut, kowe manuto aku, yen ora manut tak gawe gatel kabeh. Waduh. He. Ki piye iki? Ngopo? Gatel. Ya bene. Waduh. Pengen mari. Mari. Ya. Gatel tambah guyu. Bosok kowe. Wah. Tambah lepo. Waduh. Wis, rasah tambani gene-gene dhewe. Ancen kurang ajar kowe kok. Yo ngopo ngono kurang ajar kowe iki, heh. Kuwapo kowe. Yo ngopo kurang ajarmu ki lho. Kok wis duweni garang berbuat buat ngono ke sebuah gulai ngampat ajane. Yo. Heh. Arep piye? Isih wani karo aku? Lah rumah sane ra wani apa piye? Ayo, ra wani apa piye? Weh. Wis arep apa? Wis. Kene sapa kowe jenengmu mau? Hah? Jenengmu sapa? Lali aku. Lho. Sapa ta mau? Jeneng anggere sing apik ngono kene. Lah iya. Kok malah tagen kucul. Tabotan kerisnya gawakno. Wis pokoke aku kalah karo kowe. Lah iki toprak ngene iki anggere wis kalah ngaku ngene iki. Lho. Lah piye narang aku? Wis. Genah. Heeh. Kapok kowe? Kapok. Tenang. Heeh. Ngene. Apa? Sarehne kowe tobat tenan kapok.
umpama. Lah umpama lho ya. Kok nganggo umpama barang toh? Ya kena ta wong jenenge wong tembung kok. Umpama aku kuwi nyilih kabupatenmu no piye? Ya aja. Hah? Ora entuk ya dijaluk. Ya. Entuk ora? Kekne ya ya. Entuk ora? Ya ya. Hah? Tak kekke. Ya timbangane tak sabet malah bar kowe. Wis ora mung negaraku tok. Klebu rondo-rondo tuwek-tuwek PN. Alah ngendi nek rondo? Kowe iki apa ngingu LC no piye? Lho kabeh sak isi. Lah kok nganggo rondo-rondo bareng kabeh tak kekke kowe. Nek darwa ora duwe kok iso. Neng itu lho ya. Ya. Neng aku kuwi nyilih ora kok selawase. Nyilih aku nggur sementara tok. Neng selawase ora apa-apa ning Sekartaji kekno aku. Ora iso. Lho, Sekartaji kuwi adikku, Ci. Oh, adimu. Oh, piye to kowe? Ya wis. Rene aku wis kalah karo kowe. Wis aku manut kowe. Manut. Heeh. Wis tak tambani melu aku tak ngetutke awakmu. Oh, iya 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 iya. Saiki kene. Kowe manut aku tak terke ning negaraku. Oh iya. Heeh. Ayo. Ya. Ayo kondur. Dia jeng Sekartaji. Kondur kok kosek terus piye to? Ya jeng Sekartaji to. Sing santai. Sekartaji. Sabar to. Aku garwamu, Ji. Eh, padha sapa? Garwa, garwa. Garwa, lanceng kowe. Ngendika kok sak penake? Eh, cengengesan. Wagite. Agite roh wong kuclukno kowe. Wong baguse kaya kene kok diguyu. Baguse tanpa cocet, agite. Bener. Rumangsane lak dolani. Nah, sing tenang. Sampean arep ganti sandangan kaping 7 kula ra pangling. Sampean bancak to. Lho, kandha sapa? Lho kok kandha sapa genah kula ana kok? Aku ki adipati saka ngendi, Dok? Saka ngendi? Ono adipati kok lali karo negarane. Saka Pucang Anom. Oh, Pak Kros kok Pucang Sawit jaman. Oh, tanggane Pak Rudi kok. Kok sampean entuk sandangan sing kaya ngene? Eh, wong pinter sulapan kok. Sik sampean nyaleh. Kresek dibo ben gagah. Oh. Piye? Lah arep digagah-gagahno tetep kaya walang sampean. Lho, ning lak ora nganggo sakit. Minggir aku arep. Kok iso minggir-minggir. Iki bojoku kok kandha sapa? Lho kok kandha sapa? Sampean kok lali po piye? Ora iso, kok iso bojo-bojo ki nek ning omah. Kok nyatane ya ora tanggung jawab. Ya, kok ora tanggung jawab piye? Sampeyan nek ngomong sing cetha lho. Lho, kok ora tanggung jawab dasare apa sampean? Lah nyatane bojomu apa ning omah? Ora. Lah, wong lanang cap apa kok ora ning omah mergo ono sing bradat. Aja-aja sampean sing bradat. Lho, lah yen aku sing bradat terus arep ngopo? Lho, yen ngono sampean arep ngilani karo dadaku. Lho, sing tak wedeni apamu? Temtoke cara wong lanang. Wah, kiri sayembara sapa sing menang entuk-entukane Sekartaji. Oke. Oh, bagus, ngiras megur anyar. Jamak lumrahe wong mati mergo adu atosing bayang meteng kulit. Terus sing mbok karepe kepiye? Nek sampean nyoto duwe aji jaya kawijayan cakno ning papan kene. Oh, lakon jungkel kowe le. Delakane cide kencana gombal apa kuwi? Woi, jah. Bacut di modal ki wani kemlinti yo. Lah ya modal mung gombal ngono kok ya lek. Ya aja mbok sawang gombal e.
keadaan wis rada aman. Ayo tak boyong ning kabupaten. Kabupaten.